Kitabut Toharoti ay hadza kitabut Toharoti. Utawi iki iku kitab mertelaake toharoh sesuci. Babul miyahi ay hadza utawi iki iku bab mertelaake piro-piro banyu. An Abi Hurairata den riwayatake saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kola mendika sapa Abi Hurairah mendika ing lafat kola dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fil bahri ing dalem masalah segoro. Ngendika ing lafat huwa at-tahuru ma'u. Huwa utawi bahrun at-tahuru iku kang nuceake ma'uhu apa banyune bahrun. Al-hillu kang halal maitatuhu apa batangi bahrun. Jadi hewan-hewan segoro iku halal. Terus banyune bisa mensucikan. Akhrajan riwayatake hu ing hadis al-arba'atu sapa Imam Arba'ah. Di Imam Arba'ah tadi itu isinya itu orang selain tiga yang awal. Jadi selain Imam Ahmad, selain Imam Bukhari dan selain Imam Muslim. Jadi di sini Arba'ah isine Abu Dawud, Ibnu Majah, Tirmizi, An-Nasa'i. Wa shahahalan milang-milang sahih hu ing hadis Ahmadu sapa Imam Ahmad. Imam Ahmad di sini ini maksudnya Imam Ahmad bin Hanbal, madzhab Hambali. Sini Imam Ahmad itu kan selain mujtahid juga beliau itu ahli hadis ya. Riwayatnya beliau itu paling banyak di antara mujtahid lainnya kan. 1 juta hadis. Wa an Abi Umamah lan sangking Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Abi Umamah ngendika ing lafat kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawo ing lafat innal ma'a Abi Sa'id Al-Khudri rumah. Wa an Abi Sa'idin lan den riwayatake saking Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Abi Sa'id ngendika ing lafat kala dawo sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawo ing lafat innal ma'a sak temene banyu tahurun iku kang nuceake. La yunajjisu ora bisa najisake. Hu ing mak syai'un apa swiji-wiji. Akhrajan riwayatake hu ing hadis as-salasatu sapa Imam Salasah. Wa shahahalan melang-melang sahih hu ing hadis Ahmad sapa Imam Ahmad. Oh, berarti sing mau malah akeh sing durung tau aja ya. Sing dhuwur urung. Akhrajan riwayatake hu ing hadis al-Arba'ah sapa Imam Arba'ah wa Ibnu Abi Syaibah lan Ibnu Abi Syaibah. Walafdu tawi lafate lahu iku tetep kaduwe Imam Ibnu Abi Syaibah. Wa shahahalan melang-melang sahihu ing hadis sapa Ibnu Khuzaimata wa Tirmizi lan Imam Tirmizi. Jadi menurut penelitian Imam Tirmizi dan Imam Ibnu Khuzaimah, hadis tadi itu hadis yang sahih. Jadi kalau ada orang yang bilang hadis sahih ora, iki ora sahih lho. Itu tidak sahihnya itu menurut imam siapa? Soalnya beda penelitian imam satu dengan imam yang lainnya lagi dalam menilai suatu hadis itu enggak selalu kompak. Ada yang bilang sini hasan, yang di sana bilangnya hadis ini sahih. Jadi itu relatif menurut imamnya siapa, tinggal siapa. Rawang ngriwayatake hu ing hadis Malikun sapa Imam Malik. Ngene Imam Malik e wa Imamul A'immati Alimul Madinati Abu Abdullah Malik bin Anas. Jadi Imam Malik di sini ya imam iku pendiri mazhab Maliki. Wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad bin Hambal. Jadi ulama gudeng-gudeng kabeh iki sing meriwayatkan hadis ini. Wa an Nabi Umamah Al-Bahiliyyi radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Abi Umamah ngendika ing lafat kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh ing lafat innal ma'a sak temene banyu la yunajjisu. Iku ora bisa najisake. Hu ing mak syai'un apa swiji-wiji. Illa ma ing swiji-wiji golaba kang ngalahake apa ma. Ala rihihi ing atase gandane ma. Ambune ma autok mihi utawa rasane ma au launihi utawa warnane ma. Jadi ilama ghalaba ala rihihi ing atase gandane
gandane mak auto mihi utawa rasane mak au launihi utawa warnane mak. Akhrajang riwayatake hu ing hadis Ibnu Majah sapa Imam Ibnu Majah wadu apa lan milang-milang dhaif hu ing hadis sapa Abu Hatimin Imam Abu Hatim. Walil Baihaqi lan iku tetep kadwe Imam Baihaqi al-ma'u tahurun utawi ono hadis al-ma'u tahurun. Al-ma'u utawi banyu tahurun iku kang bisa nuceake. Ila intawaya angin lamun owah rihuhu apa ambune ma autok muhu tawa rasane ma aulau muhu tawa warnane ma binajasatin kelawan najis tah dusu kang anyar teko apa najasah fihi ing dalem ma. Di selagi air itu tidak berubah rasa ataupun warna ataupun baunya, maka air itu suci sampai dia itu berubah salah satu sifatnya. Jadi selagi warnanya masih berwarna jernih air, maka air itu suci dan mensucikan. Tapi kalau airnya sudah diwei pewarna, terus ono banyu kopi, banyu teh, atau banyu Coca-Cola, bukan wis warnane wis beda, rasane ya wis owah. Jadi iya suci tapi tidak bisa mensucikan. Orang najis suci, nek najis ora iso diombe bareng. Suci tapi tidak bisa mensucikan. Wa an Abdullah bin Umar lan saking sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Iki anhuma berarti nek dimaknani ya radhiya muga-muga ngridani Allah sapa Allah anhuma saking Abdullah lan Umar sahabat Umar. Kan putrane sahabat Umar bin Khattab kan namanya Abdullah. Kala ngendika sapa Abdullah bin Umar ngendika ing lafat kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh ing lafat idza kana nalikane ana al-ma'u apa banyu kulataini iku ana rong kolah lam yahmil mongko ora bisa nanggung apa mak al-habata ing najis wa fi lafdin lan ing dalam dijini lafat lam yanjus. Jadi wa fi lafdin lan iku tetep ing dalam dijini lafat lam yanjus utawi kono lafat lam yanjus. Jadi di salah satu riwayat lain mengatakan ora lam yahmil tapi lam yanjus. Lam yanjusil khobasa. Jadi kalau air itu ada dua kolah maka tidak bisa membawa najis. Artinya najise kalah. Ora ono istilah iki ono najise, tidak ada. Tidak bisa membawa najis. Najisnya kalah. Kalau kurang dari dua kolah yo bisa membawa najis. Akhrajang riwayatakehu ing hadis al-arba'atu sapa Imam Arba'ah wa sahahalan melang-melang sahihu ing hadis sapa Ibnu Khuzaimah wal Hakim lan Imam Al-Hakim wa Ibnu Hibban wa an Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abi Hurairah ngendika ing lafat kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawa ing lafat la yaktasilu ojo adus ahadukum sopo salah sijine sira kabeh filmai ing dalem banyu ada ini kang anteng wa huwa hale utawi ahadukum junubun iku wong kang junub. Akhrajang riwayatake ing hadis Muslimun sopo Imam Muslim walil Bukhari lan iku tetep kadwe Imam Bukhari la ya bulanna utawi ana hadis la ya bulanna aja nguyuh temenan ahadukum sapa salah siji ne sira kabeh filmai ing dalem banyu adzaimi kang anteng alawi rupane mak la ya jiri kang ora mili kang ora mlaku apa alai tumayak tasilu mongko kare-kare adus sapa ahadukum fihi yang tasilu fihi ing dalem alai utawa fihi ing dalem mak. Di kalau airnya tergenang tidak mengalir itu jangan kita jebur. Soalnya ning kene wanahyu liyabqa al-ma'u ala thaharatihi. Kenapa larangan ini tujuannya karena supaya airnya itu tetap dalam kesucian. Terus juga bagi yang junub. Soalnya nek banyune ku tergenang terus dhewe iku airnya itu enggak ada dua kula, maka yo airnya jadi mustakmal. Terus wali muslimin lan iku tetep kadwe Imam Muslim minhu utawi ono lafat minhu. Jadi kalau riwayat Imam
Bukhari pakainya fihi tsumma yaghtasilu fihi, tapi kalau dari Imam Muslim bukan fihi tapi minhu, yaghtasilu minhu, minhu saking alladzi. Wali Abi Dawud jalan iku tetep kadue Abi Dawud, wala yaghtasilu fihi minal janabati. Wala yaghtasilu berarti wali Abi Dawud jalan iku tetep kadue Imam Abi Dawud, wala yaghtasilu utawi ono lafat wala yaghtasilu lan ora kena adus fihi, ora kena adus sapa ahadukum fihi ing dalem alladzi minal janabati saking junub. Kunek alirannya kecil. Kalau alirannya besar, banyune deras, gede, itu berarti yo, sing dihukumi najis, itu yo banyu sing nemplek nih gune kotoran. Pinggir-pinggir deh, gini bu, dia wudhu nih, bareng kotoran ini ora po suci ya bu. Wa an rajulin niku lam yusamma kama fit takribi wa ala kullin fajahalati sahabi la tazuru li anna sahabata kullahum udulun. Di sini tidak diketahui siapa rajul di sini, tapi yang jelas ini adalah sahabat. Cuman siapa namanya tidak terdeteksi. Nah, di sini diterangkan dalam taklekannya nek sahabat sing samar tidak diketahui namanya itu aman la tazuru. Karena semua sahabat itu sudah bagi ahlus sunnah wal jamaah harus meyakini bahwasanya semua sahabat itu orang-orang yang adil. Tidak ada yang fasik, tidak ada yang tidak adil. Semuanya dikategorikan orang-orang yang adil. Di aman kalau di sahabatnya yang majhul. Di sini kan rajul, siapa rajulnya kan tidak tahu. An wa an rajulin sahiba kang ngancani sapa rajul annabiy ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala iku ngendika sapa rajul ngendika ing lafat naha nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antal tasila ing yento adus almar'atu sapa wong wedok bifadli rajuli kelawan luwehane banyune wong lanang. Awir rajulu utawa adus sapa wong lanang bifadli mar'ati kelawan luwiane banyune wong wedok. Artinya sisa air yang sudah dipakai lelaki ataupun kebalikannya, lelaki mandi sisa dari airnya perempuan atau istrinya. Di sini itu yang dimaksud istrinya. Wal yaktarifalan becik nyiduk sapa karone mar'ah lan rajul jami'an halis kabiyane. Akhrajang riwatake ing hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud wan Nasa'i. Wa isnaduhu utawi sanade hadis sahihun niku sahih. Jadi kalau dimaksud isnaduhu sahihun berarti yo berarti hadis iki sahih. Soale hadis bisa dibilang sahih, dhaif, hasan kan yang dinilai dari sanadnya, dari rawi-rawinya. Rawinya di situ ada yang pendusta, ada yang tukang bohong. Nanti hadisnya bisa jadi mungkar, bisa jadi maudhu. Kalau matan hadis itu jarang di nganu teliti. Ya ada neliti matan hadisnya, tapi menentukan sahih hasan dhaif itu kebanyakan dari perawinya. Dimulakno rawi hadis wis di tutup zaman biyenmu lo nek saiki sih dilegalkan dhewe sekolah jurusan hadis langsung engko lulus dikon riwayatake hadis goblok. Hadis sing diriwayatke dhewe wis goblok dhewe iku wong wis dadi fasik. Iki wis kakehan maksiat dosa. Ono kan aku maca iku ning kitab opo ya. Di situ itu ada salah satu rawi gara-gara pernah karo ajnabiyah. Iku ku langsung jadi hadis yang diriwayatkan oleh orang itu tuh hadisnya jadi cacat. Padahal gurune walim alamah jujur, tapi berhubung disampaikan oleh si orang yang ibu, ku nek wong iku meriwayatkan hadis itu jadi hadisnya dhaif. Jadi kan tergantung rawinya. Sak gurune diriwayatke wong iku hasan sahih, tapi dong tekan wong iku yang dinilai kan wong ya, jadi benar-benar dikoreksi yang namanya rawi iki kelakuane piye apik ora niku nanti bisa berimbas di sahih hasan atau dhaifnya suatu hadis. Nah ning kene Kanjeng Nabi iku
melarang, larangannya itu apakah sampai ke taraf haram atau makruh, di situ ditaklekannya itu wa nahyu mahmulun ala tanzihi. Di situ larangannya itu diarahkan ke hukum tanzih. Jadi tidak haram mutlak tidak. Di sini itu kalau enggak salah makruh ya, nanti saya cek lagi kan ada makruh tanzih, ono makruh sing tahrim. Tahrim karo tanzih itu artinya bagaimana? Kalau tahrim berarti kan makruh sing mendekati haram. Nek tanzih, nazaha kan bersih kan. Jadi hanya makruh, murni makruh, tidak ada efek dosa atau apa atau mendekati haram gitu. Wa Ali bin Abbasin radhiyallahu anhu. Apa anan nabiya sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Kanjeng Nabi yaktasilu iku siram sapa Kanjeng Nabi bi fadli Maimunata kelawan turahane utawa leluyane Sayyidah Maimunah. Akhraja ngriwayatake ku ing hadis Muslimun sapa Imam Muslim. Wali ashabis sunani lan iku tetep kaduwe pira-pira wong kang anduweni kitab sunnah. Iktasala utawi ono hadis iktasala adus ba'du azwajin nabi sopo sebagiane piro-piro garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi jafnatin ing dalem wadah kang gedhe. Nah di sini ditaklekan bisa kita baca ya al qas'atu wa hiya kullu ina'in kabirin yudha'u fihi ta'am. Jadi yang namanya jafnah itu adalah qas'ah, yaitu mangkok gede kaya dene baskom, wadah sing gede sing biasane dibuat meletakkan makanan-makanan. Wa huwa yadullu ala annan nahya as-sabiqo litanzihi. Nah dari hadis ini itu bisa menafsiri hadis yang sebelumnya, bahwasannya menunjukkan hadis yang sebelumnya tadi itu nahyunnya itu nahi sing tanzih, bukan larangan keras, bukan. Nyatane iki Kanjeng Nabi walaupun pernah melarang, tapi pernah Kanjeng Nabi mandi iku menggunakan sisa dari air yang telah digunakan Sayyidah Maimunah. Ataupun kalau bagi ulam apa, bagi imam-imam yang punya kitab-kitab sunan, ini artinya Sunan Tirmizi, Sunan Ibnu Majah, itu kitab sunan-sunan kabehku, di situ riwayatnya dengan menggunakan iktasala ba'du azwajin nabi. Jadi pernah beberapa garwane Kanjeng Nabi iku mandi menggunakan air sing ning kono sisa dari Kanjeng Nabi. Ngene nek diterusake faja'a mongko nuli rawuh sapa Kanjeng Nabi liyak tasila supaya ento siram sapa Kanjeng Nabi minha saking jafnah. Oh jadi ora mandi ba'du azwaj, bukan mandi sisa sapa Kanjeng Nabi, bahkan malah Kanjeng Nabi nekani terus mandi bersamaan dengan ba'du azwaji. Faqolat mongko ngendika sapa Sayyidah Maimunah lahu maring Kanjeng Nabi. Ngendika ini sak temene ingsun kuntu iku ana sapa ingsun junuban iku wong kang junub. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi. Ngendika ing lafat innal ma'a sak temene banyu la ya junubu iku ora bisa dadi najis apa ma. Wa sahahalan milang-milang sahihu ing hadis At-Tirmidzi sapa Imam Tirmidzi wa Ibnu Khuzaimah. Jadi ini menanjakan air yang ada di jafnah itu airnya banyak, lebih dari 2 kola. Sampai ketika ada orang yang junub sekalipun memegang air itu tidak menyebabkan airnya itu menjadi mustakmal ataupun malah najis.